tret tret mungkil tret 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 tret. Sapa kuwi prajurit kok sembrono? Sumreting prajurit ora kena kanggo gawe lagu gendulak-gendulik. Ndak ora becik kedadeane. Nyuwun ngapunten Ndara Patih niku senes kula. Lah sapa? Sederek bakul plembungan. Nawakaken daganganipun lajeng ginakaken sumprit. Nek dodol kon ngalih ndak kepenyak prajurit. Ayo, Cok, kowe nek dodol ora nang kono kok ndak kepidah. Nggih engko to diwangi ngangkat keranjang niki. Wis kowe iki wong prajurit kok ngewangi ngangkat keranjang kowe iki. Mungkir tret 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 deng dureng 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 dul. Sampun dados pamen? Ya syukur bejo sewu. Monggo Wakni Durna bidal wedal menika minangka dados telalening gajah ingkang putra Bogodenta. Nuwun inggih kaluhuran Dyarya, monggo sareng-sareng lampah. Ayo nggih Bogodenta sak wadyabala budal dina iki. Iki sedika dawuh Paman Plasa Senar.
denta satru layu tuntunane ratu sedoso titiane dwi panggo murdaning kung tinuntun dewi murdaning Cicimat lu wonten Mercapada Kaka Prabu Bagadenta ingkang layipun murdaning sepedhe nyumatung dawuh kados pundi keparingipun ingkang rayi dasakula semanten ugi Gusti ing abdipun murdaning kung badhe nungsung pawarta oh jagat dewa Bathara diajeng Dewi Murdaningsih dawuh ingkang pangantika Kaka Prabu Gajah Murdaning kung wonten pangenika sinuwun marmane kowe loro-lorone tunggal tak awis kowe ngadhep ana ngarepku dados sumurupmu nat kala ngarep ing pengajap saka negara ing Turilaya aku apa Dini Syadi kepengin bakal males ngudi tuwuh loro wirang marang Wrekudara apa meneh Arjuna jer pun kakang nganti uncat pisah marang para kadang Kurawa sebab saka pokal gawene Janaka lan Wrekudara. Mula pun kakang durung lega pamikire durung bisa nyempal-nyempal badange Wrekudara. Lajeng kados pundi keparingipun Kaka Prabu. Kelenggan iki pun kakang minangka dadi cucuk ing ajurit ingkang dadi Senopati Agung Paman Pendhita Durna. Digawe gelar yaiku Gajah Metu utawa Gajah Ngamuk. Pengawak ing Gajah Paman Kumbayana pun kakang minangka dadi telalining gajah ya dadi percawan ngarep. Sabanjure sikil kiwa tengen iku kadangku dhewe Gerdapati Patiwresaya. Sikil kang ana mburi Tirtanata apa meneh Bulisrawa lan sapa kang tinuding dening Paman Kumbayana. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Sampun kuwatos Kaka Prabu bilih wonten tepuk ing damel ing samangke mboten perlu panjenengan kagungan rasa ngurungi. Cekap ingkang rayi sedya bebantu dhateng Kanjeng Kaka Prabu Bagadenta. Adhiku Murdaningsih mengkono. Murdaninggung wonten pangendika ing dawuh Gusti. Dina iki aku njaluk tulung. Rene aku arep maju nang paprangan. Kowe minangka dadi titi aku. Mongso borong anggonmu bakal mernata lan nggonmu bakal melu-melu nyengkuyung nggonku sedya maju ing paprangan. Yen to tetelu ngaten mboten perlu nggupuk koncanipun paduka cekap ingkang abdi Murdaningkung sagah badhe mbanjel mbantu paduka ingkang sinuwun. Syukur bejo sewu. Ayo budal dina iki aku nitih gegirmu. Kawula diraken sinuwun.
kinarya sinambeting cinarita punika warnanira adeging pesanggrahan lagah tinunu katon mawa teja sumrot sumundul ing akasa senadyan salah setunggaling pesanggrahan dasar amawa teja ucapo inggih wonten salebeting pesanggrahan punika warnanira Kusmaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi minangka dedununganing para satriya ingkang bebantu marang Pandhawa panudya ing semesting warna tur karengga dening busana sembotungging salira turta kasinuhan Sekti Mandraguna sampun nate ngentasi damel nyirnakaken senopati sangka ing nagara Ngastina Nagalasmana sang Resi Wara Bisma gugur saking astanipun Yahai Wara Sri Kandi lenggah nyok Sumadewi mengkeraken ingkang rayi Raden Trastajamena minangka dados senopati agung ing negari Ngamarta ucap ing ayun punika warnanira pepatih ing Madukara iku warnanira Raden Ganggeng Kanyut senadyan kala tanpa warna iku putranira Narendra sangka ing Salagayama Raden Ganggeng Kanyut mengkeraken ingkang rayi Raden Nandaka Semeru ugi kalebet pepatih kang Sekti Mandraguna Raden Andaka Semeru nampi bebantu saka ing Ndhurawati Satria Garbaruji iku warnane Raden Setyaki Raden Singomulang Jaya Raden Tambakida ya Bima Kunting Raden Setyaki mengkeraken marang Rekinopatih Udawa bebantu saka kraton Ndhurawati pepak andir pasebaning para satriya dalah para wadyabala ing ngadhep wonten ngarsanira Kusmaning Ayu Wara Sri Kandi mangkono Kusmaning Ayu wis arsur mendaya ing dereng kawiyos ing pangandikanira samangke
Wanodya ayu tama ngambar arum ngambar arum sangku sumo yatal mawur madu bronto lamun to ngandika ismu amu jiwat sembut genging salira jagat bendoro mengkoto adiku Dimas Trasta Jemena. Inggih wonten pangendika ngadhawuh Kakang Mbok ndangu ingkang rayi kepareng aturaken pangabekti ingkang rayi dasat kula Kakang Mbok. Iya banget penampaku ya Dimas sira bekti marang pun Kakang. Lumutri putih astuti tampanono Trasta Jemena. Inggih sanget kula pundi minangka jimat sih peparingipun Kakang Mbok ing sampun mentah ingkang rayi. Apa dene abdiku kanggeng kanyut lan andaka Semeru padha prayogakna luwih dhisik piswanmu ngestakaken dawuh Kusuma Dewi kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk semanten ugi Kusuma Dewi ingkang ngabdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Iya padha tak trima kanggeng kanyut apa tinandaka Semeru atur pangabekti katengipun Kakang Dimas Tyaki padha becik wismanmu Nyai. Ingetipun ing rayi Kakang Mbok kados mboten kirang setunggal menapa sowan wonten ing pesanggrahan Glagah Kinunu ing rayi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Iya banget penampakku Nyai. Semanten ugi panjenenganipun Kakang Patih Widowa kepareng dipun prayogak kalenggah langkung rumiyin Kakang Kepatihan. Ngestakaken dawuh Kusuma Dewi. Langkung rumiyin ing abdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Inggih kula tampi kanthi bombong raos sing manah kula Kakang Patih Widowa. Kejaba kang saka iku bali marang Dimas Trasta Jemena. Wonten pangendika ing dawuh Kakang Mbok ndangu ingkang rayi. Wis rada sapetara pun Kakang wis sinengkuyung kabeh para satriya kang padha bebantu tumrap marang Pandhawa. Ingkang ndadekake ribeng jroning pengelihipun pun Kakang Yodi kejaba mung sedane Kanjeng Eyang Seta apa dene Eyang Utara sarta Eyang Wiratsangka ingkang gugur ana madyan ing paprangan nalika semana. Kaya dene kekes jroning penggalipun pun Kakang Dimas Trasta Jemena. Aduh, jejimat kula wonten mercapada Kakang Mbok. Jer menika sampun pinesti keparingipun Bathara ingkang akarya loka. Wonten bebasan ginedhangana kinuncenana yen pancen menika garisipun seda mboten badhe kirang margi, tontonipun menika wonten mergi sedanipun para pepundhen Eyang Utara Wiratsangka dalah Eyang Seta. Mengkono Dimas Trasta Jemena. Kejaba kang saka iku gandeng dina iki jeneng sira minangka dadi Senopati Agung. Mangsa borong anggonu bakal pranata kabeh para satriya kang bebantu marang para Pandhawa. Mengkono Dimas ingkang prayitna ngati-ati. Sebab iki tak pikir ora saya enteng nanging saya abot sanggane bakal mapakake mungsa saka ing negara Ngastina mengkono Dimas Trasta Jemena. Duh jejimat kula Kakang Mbok.
mugi-mugi kewala menika mangke kakang mbok paring pangestu dhateng ingkang rayi mugi menika mangke ingkang rayi sagah utawi kiyat semedya mengsah kelayan para senopati agung saking negari ing Astina mekaten kakang mbok para Srikandi Dimas Trusna menawa mengkono nyuwun pangapunten dalem sewu Kusuma Dewi lugunipun saksedanipun Sang Resi Seta menapa dene utara utawi Gusti kula Wiratsangka menika lugunipun boten sami kendha penggalipun malah saya mongkok mugi menika mangke saged kangge margi pejahipun para Kurawa mengsah kalian para senopati agung mekaten Kusuma Dewi upami menika mangke wonten tepung damel boten badhe ngepuk koncanipun senopati agung cekap para satria iki bebantu Pandhawa namung emanipun dereng dipun dawuhi mangke to Kakang Patih kula Raden Trusna Jemla pancen mekaten keparingipun Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati sampun ngantos prajurit saking negari Ngamarta menika mangke ngrumiyi nantang boten kenging lajeng banjel wonten paprangan dir menika perang Baratayuda dipun atur rene ingkang rayi dasar kula Kakang Patih iki minangka dados senopati agung mugi menika mangke yen dereng wonten senopati saking Astina nantang utawi mbriping perkawis kula kinten boten badhe dipun kersakaken dening Koko Prabu Ndwarawati. Nggih, yen pancen tetelungaken kersanipun Raden Trusna Jemena loyih kantun nderek kemawon. Mugi menika mangke sedaya sami lebda ing karya. Mekaten Kakang Patih Udawa. Uridu mawur mangawur-awur rahan tinun tengaraning ajurit gong maguru gangsa suwaraning tetekat dibutul-butul Paman Sengguni apa nggih menika wonten pesanggrahan pesanggrahanipun sinten paman menika mitra saka pangertenku kae pesanggrahan Glagah Tinunu ingkang megenani lan ingkang remeksa iku garwa Madukara Wara Srikandi uga Natkala Semana dadi senopati nang wektu iki senopatine Raden Trusna Jemena mula boga denta aja nganti krondeng gawe tumuli nantang enggal tantangan sapa sing wani mbanjel ing paprangan mengko tumuli tandang ana oh iki srika pamanaryu sapa sing wani dumunung ana sak jeroning pesanggrahan iki senopati saka negara Ngastina kon ketok senopati Ngamarta tak sirnakne aku ora bakal mundur glanggang Culumrayu wanita utama ngambar rum ngambar rum sang kusuma yen ngandika semunggi teladi Dimas Trusna Jemena inggih wonten paringan dawuh Kakang Mbok padha mireng yen to iki ana senopati nantang marang senopati saka ing Ngamarta mula kang saka iku gandeng senopati agung iku ana tangane Nyai Trusna Jemena mangsa barang enggal ditata saka ing kewajiban methoke senopati saka Ngastina inggih yen pancen tetelungaken boten perlu nggebok koncanipun Kakang Mbok cekap ingkang rayi piyambak Dimas Tyaki wonten paring dawuh Kang Mas Trusna Jemena aja nganti krondhen gawe mangsa borong enggal petukna iki sapa sing dadi percawan ngarep senopati saka Ngastina ing istaken dawuh yen to tetelungaken ingkang rayun pamit
Iya sing ati-ati Dimas. Kakang mbok nyuwun tambahing pangestu. Iya sing ati-ati Dimas aja nganti kronden gawe. Sementun ugi Kakang Patih Udawa kula sumanggaaken widaling Parwati. Ih ngestakaken dawuh Raden Ayu. Nyuwun tambahing pamuji. Injing prayitna ngatos-atos. Apa tine kanggeng kanut Andaka Semeru mangsa borong kowe tak dadekke persawan ngarep enggal petukna Senopati Agung saka Ngastina sapa? Ngestakaken dawuh Kusuma Dewi. Yen tetelo ngaten nyuwun tambahing pangestu ingkang abdi. Senajan ing abdi nyuwun pamit Kusuma Dewi. Ya sing padha prayitna ngati-ati kanggeng kanut apa dene Andaka Semeru. Mandek. Mandek sing to, mandek sing bener, mandek. Tinundung wirang tumandang tandang tikel kadelarung Setyaki Mandura Atmaja Setyan niku garwanira konco mandek. Ayo mandek sikit to. Nggo sikit. Iki tatanan kepiye iki? Lah wong sing arep mandek sing mburi saya ngangsek saya ngentol. Rak mesake sing tengah to. Iki gamane pating celalang kaya ngene ku nek nganti tumbak kuwi nyocok weteng. Ora mobrol ususe. Kok sikit sing dadi ngarep kuwi sapa to? Janji sing dadi ngarep kuwi Tiono cok ngene iki dadine. Sesuk meneh iki nek arep mandeke kanca-kanca ki nglebetke gendera abang apa kepiye dadi tanggap mburi nyurda mandek. Ha ning ngene iki rak mesake sing tengah to barisan nganti rusak kaya ngene. Jane kita wis pas dadi gencel. Kuwi aja nyucuh karo wong nang ngarep. Wong nang ngarep ki abot sanggane lho. Nek ana apike menggo gawe pengalembono lamun ana alane malah kanggo parang cucuan.
nek anu malah aja kowe wae sing dadi pengarep. Malah sing saka gading reja kae wae. Dadi kae upamane ngguntingmu cilik wae. Ora tau akeh-akeh ngono. Ora ngrasake mah ana sing nimbrung kadikon teko dhewe. Dadine malah nombok. Ana dadi bas kok malah nombok. Gusti Ca, iki ana satriya. Ana satriya apa, Ca? Ming ana wong siji kok kowe gimiren utawa gila. Gusti ki tak takonane. Kira-kira sapa iki? Lah kok menteleng ora kedhep-kedhep. Monggo sajake mbebayani iki. Ayo, ngaku sapa jenengmu, Raden? Kowe takon kelayan aku. Waduh, bandem suarane. Gendhe aku tak takon iki prajurit saka ngendi? Sapa sing dadi deduramu enggal ngaku? Piye, Cok? Iku ora gelem ngaku mah awake dhewe genti ditakoni prajurit ngendi sapa dedurane, tegese sapa ratune. Ya saiki ngene wae bloko wae. Saka kraton Turilaya. Balane Prabu Bogodenta ngono wae. Oh iya, Raden, iki wadyabala saka kraton Turilaya. Balane Gustiku Prabu Bogodenta. Kowe sapa? Takon kelayan aku. Satya Nggarburuji Setyaki. Wah, mak teratap aku. Piye, Cok? Setyaki. Mongko iki sekondang ampuh gegila-gila. Undang Stimandraguna. Aku wedi. Wedi kepiye? Wis kebatut diandan prajurit kok wedi-wedi. Aku wing wong siji awake dhewe wong semene kae. Rasa wigih ringo-ringo ditantang wae karepe piye? Setyaki apa karemu? Aku bakal takon sapa sing wani nantang. Monggo dasare Sadra Pandhawa ora tau gelem maju yen durung ditantang. Sing nantang kowe mau Setyaki jatine Gustiku Prabu Bogodenta. Yen mlukon mrene Bogodenta tak glinthi sirahe. Ora kena nggopo kancane Ratu Gustiku. Mula dina iki kowe gelem mundur apa ora? Ora, malah saiki kowe mundur yen kena tak eman. Yen ora kena tak eman ngati-ati lara apa sing tok jalu. Wah, Cok. Apa? Nek ngono Setyaki iki ya budine apik tenan. Aku karo ki deman. Ora oleh maju. Kepiye goblok? Sing jenenge deman ki kae iki mangilani aku. Wong semene kae iki ora kok ngeman arep supaya awake dhewe iki deman-eman ki ora. Kae mak ngembe utawa ngremehke aku sak kanca iki. Ditantang wae. Bos aku gelem mundur yen wis bisa ngalahke marang barising para Pandhawa. Ora kena tak pringgake becik aja takon dosa. Apa kelakon kowe bali dadi aran? Wah, mrinding aku, Cok. Awake dhewe iki dunekke engko baline dadi aran. Mongko anakku sik cilik-cilik iki lho piye? Wis rasa dadak tekan pikiran wong omah bareng aja dipikir. Saiki gaman-gaman maju bareng Setyaki dikroyok karepen Setyaki mati dikroyok wong semene. Yo kanca maju lho wis kontol bares lho wis kontol bares maju kroyok bro. Bos ojo mlayu wis tadi ayo. Ayo doya Setyaki doya. Ayo terus pakane batur bali. Mati lakon.
Kowe lampu tenane, Cok. Asto salahe. Waduh, mati aku. Waduh, waduh, mati. Waduh, lagi ngamuk. Dur. Dur. Aduh mati aku, sempal tanganku. Aduh mati aku, suwek kupingku. Aduh mati aku, kerumpung irungku. Mati aku, aduh sempal tanganku. Aduh mati aku, ilang dasku. Sopo kuwi? Lembengok sak kayange kelengan ndas. Iya, ndas rek jendil. Oh, ndas rek jendil takane sirahmu mboten. Iki mau kepiye kok padha mundur nandang tatu? Iki prajurit saka ngendi? Kula menika saking kraton Turilaya. Oh, balane anakku Bogodenta. Mekaten, lak panjenengan sinten? Patih Sengkuni. Patih kok kaya niku. Oh iki. Malah ngelek-elek aku kowe iki. Ngremehke Patih. Kaya ngene nyatane Patih Anggara Suyudana. Iki mau ketemu sapa? Nggih, pinanggih kali satrio naminipun Raden Setyaki. Wah, njur dados Sulaya. Lah wong semono kae kok musuh wong siji nganti kalah do sambat kaya ngono. Inggih. Ndorapatih nyuwun pangapunten karana Setyaki wau dipun tembak mboten temama pun pedhiang piyambakipun beleng kemawon. Wasana lajeng Setyaki mlebet barisaning para prajurit mongko nyepeng pedhange rencang kula. Dipun obat-abetaken ngantos kathah sami kecalan anggota badan iki. Aduh, semplak tanganku. Rumpung irungku. Ngopo kuwi? Kumat kademen. Kemul kula keriten Wonosari. Weh, kemul kok ditinggal sak nggon-nggone iki. Nggih ngaten. Sesuk meneh ki nek kira-kira kumat kademen rasah mangkat bae. Mboten menyang mboten entuk bagian. Kula mboten ketang kados napa kula mangkat gigilen. Nyuwun prisa Ndorapatih niki pripun? Rencang-rencange sami kapratondan. Iki ngene wae. Aku nyambung gustimu anakku Bogodenta. Wase kira-kira prajurit sing wis ora kena digunakake ngrepoti kancane pendhem urip-uripan. Nggih. Lah ingkang kecalan sikil lim lampah niku rekaos malah ingkling. Kira-kira ngrepoti kancane dadak nuntun pendhem urip-uripan. Lah ingkang kecalan tangane ilang ora weruh ngrepoti kancane pendhem urip-uripan. Lah ingkang kecalan sirah rek jendil kira-kira ora iso tuku rek pendhemen wae. Wah, saged. Wong ora iso tuku rek kok dipendhem. Wis kana mundur engko karben sing maju Senopati. Kana mundur. Nggih. Mung mreng mung mreng mung mreng mung mreng. Prajurit ora genah. Genah kalah kok malah bendine ditabuh. Nyuwun pangapunten Ndorapatih. Kula mboten rumaos nabuh bendhe. Ing nyatane muni ming mong ning mong ngono. Niki tangan kula sing tunggal niku potel. Kantun
tangan sing setunggal niku nyepengi bendhe kalih tabuhe dadi nuthuk karepe piyambak niku. Mboten kula. Aku muni mingmong. Jalaran nggenipun nuthuk wau mboten pas pencu. Lajeng mingmong. Sesuk kira-kira ora iso ngepaske nggon pencu ki. Aja do wani nuthuk. Nggih. Mundur. Weh, aja kronden gawe. Maju sing dadi senopati. Iki kira-kira senopati saka Ngamarta enggal petukna sendika dawuh paman. Ayo mandek. Campo samya medali lir tadet wileting godo dan nyanggung manguncang midi benjing risang ngati mijil Latinyo medali wuwus terus Surawilaga jagat dewa Bathara ikono satru bagus nyandang patih tinggal ngaku soweling genti aku tak takon sapa aranmu ana satru bergancang madyaning paperangan lekno netramu jaringan kupingmu Rai Dalem Ngastina aku Raden Kartomarma. Aranmu Raden Kartomarma? Iya pancen aku. Kowe sapa? Abdi Madukara aku Andaka Semeru. Jenengmu Raden Andaka Semeru. Iya pancen aku. Yen perlu yen kena tak iman aja wani-wani kowe bakal maju ing paperangan. Sabab aku iki dadi senopati perang. Yen perlu malah Janaka Gustimu kon kawistara sedaya poteng-poteng punlarpani. Ora perlu kowe koncane sembaku Raden Janaka Satru Madukara. Yen pancen nyata wis timandraguna, ayo enggal aku ingkang minangka dadi mungsuhmu. Wah, kowe oleh bayar pira marang Raden Janaka? Wani kowe bakal mbanjil nang paperangan. Nganti kaya bisa ndilat-ndilat wesi abang ora semingkir aja takon dosa tebak rontok igamu glintir sirahmu kelakon Kartomarma us ayo kamu Panggil
Ojo tinggal umpate. Wus. Piloi. Wus. Ojo mlayu. Wah, edian prigel. Panggal. Ojo mati aku. Wah. Wus. Edian. Panggal. Wus. Angel temen. Tanda. Oblas. Panggal. Wus atos. Wus. Wus. Wah. Aduh mati aku. Wah. Ayo kamu. Aduh mati aku. Bogodento Satrulayu. Satrulayu tuntunane Ratu Sedasa. Titiane Dwi Pangga murdaning kung tinuntun murdaning Duh, Paman Ploso Jenar. Apa nggih anakku Bogodento? Kula nyuwun priksa menapa darunanipun den lajeng ngawe Kang Putra. Sumurupa ya nggih. Iki mawis ana bebriking perkara balamu saka Turilaya tanding kelawan Setyaki. Gandeng Setyaki kuwi wektu iki dudu Senopati. Senopatine kuwi Patih Madukara Andaka Smeru. Lah mungsuhe kuwi adimu Kartomarma. Mesakno nggone maju perang karo brangkang-brangkang. Mula kang saka iku dina iki mangsa borong Bogodento nggonmu nelabung saka kaduan. Karben mengko Andaka Smeru mati saka tanganmu. Duh, iki ngesta kendhaku. Yen tetelu ngenten lenggah prayogi ora tinggal playu Andaka Smeru kene atimu saka tanganku.
jagat dewa Bathara. Wah, mesake adikku Kartomarma mungsuh maring Andaka Smeru. Kaya dene ora uman setampel katitik mbrangkang-mbrangkang playune adikku si Kartomarma. Andaka Smeru, senajan kowe ora weruh kelayan aku ning aja takon dosa. Tak tlorong pusaka saka kene. Kurang bejane kene merganing patimu Andaka Smeru. Ini aku. Saka sabrang apa rupaning dandang cucuke wesi pulusrani larnya pedang aja nyucuk Sri Sadana nyucuk sarap sawane wong Sukerta tibakno swarga minulya teguh rahayu yana slamet jagat dewa Bathara. Aku maju nang paprangan mungsuh marang Raden Kartomarma. Tak nduga ora bakal bisa tumpang yudane mungsuh lawan aku. Tak sawang dheweke majune semumbrangkang kamigelan tanding lawan aku. Wedine, lah kok pamikirku kaya mengkene. Ana dandang tansah lubungan kaya nyamber netraku. Iki kepiye kedadeane? Lah kok pikirku ora kepenak banget. Aduh. Iki ya mbok menawa mung ana manuk dandang sing kepengin bakal goleki punarpa utawa kwanda. Nanging wit mau pamikirku kaya ora kepenak mongko sedhela-sedhela krungu bocah bayi nangis. Gek sapa ingkang nggawa bocah kok ana paprangan? Apa pancen iki kalebu panggiri godha apa kepiye iki? Tinarita. Nat kula semanten Andaka Smeru.
manjing wonten paprangan nanging datan priksa layeping jemparing ing saestu den limpe marang Prabu Bogodenta. Ing riku jemparing temama ana jajane saknalika utah ludira kaya den soken Wijaya Ludira sangka Angganira Andaka Semeru. Kokan tuan rimang aku rempuning tias netra gungkingkin kawistara gilang-gilang pun narpanipun Raden Andaka Semeru karena kenging jemparing saka katebian kamurkanipun Prabu Bogodenta datan trimah yen ngantos Kurawa mundur glanggang tolong pelajar lepasken panah temancep wonten Angganira saknalika luntak ludira kados dene den sokaken sangka jagat ing riku bawanipun satriya ingkang ambek utama nglabeti nungsa bangsa ing riku sedaya dadosanipun linebur dening ingkang akarya loka semedya pininta swarga den pethuk dewaning antaka kocapa ing riku Raden Ganggeng Kanyudupi mulat ingkang rayi sampun sida wonten paprangan ucap bretek-bretek saka Mandra aduh adikku di mengko pati yai aduh kados Raden oh surem kiwang para kingkin lir manguswa kang layon ilang sirna denya memanis aduh adikku di enten ana bukur pengarap-arap bali pengantian Andaka Semeru durung tutuk anggonmu urip ana Mretapada adikku Andaka Semeru temeka pati adikku sing tak tresnani aduh Raden kula aturi menggalih menika wonten paprangan badhe panjenengan muwun ngantos kados dene mijil ludira saking netra kula kinten mboten badhe gesang malih Raden Kakang Paten
Nggih ngaten Kakang Pati. Punarpanipun adhi kula ajeng monggo dipun rekti sak tataning panembah. Keparingipun kedah kula ingkang ngrupti ingkang rayi. Iya. Nanging menika mangke sampun ngantos dipun besmi wali dahana suci yen boten sareng kalian ingkang rayi dasat kula Kakang Pati. Aduh, nggih ingkang prayitna ngatos-atos Raden. Oh mangumpung kanduan rimang lir linotan kanin ayo mandek